Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki Cahya Kuntadi. Niki jenengan pikantuk mandat saking para panitia ingkang dipun pandegani dening bendahara kita Bapak Suwardi supaya ngaturake Sri Bening. Inggih, mangaturake komplit wiwit saka bawa sak langgami pisan. Mangga diaturake Asmaradana Sri Bening. Mangga. Putri Kang Sulestyen warani Sri Huneng Mustika menika wonten ingkang kepareng-paring wara-wara kagem ingkang kagungan kendaraan utawi mobil Avanza putih kanthi plat nomor K1226 apa IA apa IA. Oh jojok anu Mbak Kiki. Lah kuwi Avanza Mbak. Kon mindah sapa ngono? Ayo. Supaya geser. Nggih, mergo wonten ing badhe miyos. Ayo. Mbak, sapa ngono Mbak? Aja sampean sapa ngono. Nggih, sinten ngoten. Larso apa sapa ngono sing pindah. Ayo. Iki caksi lover ado saka Pati. Mula plateka wae. Wis piye carane ngono golek Pak Rohaji ya jenengan udan-udan ning kono malah dikroyok wong pirang-pirang lho. Ya begitu sih. Matur nuwun, monggo sak langgamipun Bu Kesi ya. Marang radan
biar Piyayi Jogja ning joget cara Tulungagung tetep luwes. Tepuk tangan untuk Mbah Waluyo elok tenan iki. Niki jagani jenengan kapan-kapan kula jateng Jawa Timur iki wajib ngoten niku marahi nggih. Lah wong watone obah. Nyatane obah bisa gawe bunga lho, Mbak. Nggih, matur nuwun. Bisa gawe bunga insyaallah dadi berkah tumrap Piyayi Kali Pancur. Amin, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kalujengan kasarasan kuwi karahayu kita sami nangku kula bilang sami katike wonten ing kalebaan menika kula sami kados para pinanggi wonten ing papan menika kanthi kebayan kadingan. Iki cetor lek ngomong iki. Jenengane arepe ndagel apa arepe genduran ngoten niku? Kalih ngaburke. Matur nuwun kula mbok jange. Inggih, inggih. Wah, jenengan arang kepenuh anu